Sore ini sudah rawuh di Studio 1 Radio Pas FM Pati, narasumber kita untuk memberikan pencerahan. Beliau adalah Ustadz Sutrisno LC MPD dari Pondok Pesantren Al Istianah Palangitan Pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam, amma ba'du. Pendengar Radio Pas FM yang berbahagia, sore ini kita akan mengkaji kitab Fathul Qorib, meneruskan bab-bab selanjutnya. Bertepatan pada sore hari ini kita akan membahas tentang ahkamus sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin amin ya rabbal alamin. Kitabu ahkamis sholati. Wahya utawi salat lughatan ing dalam cara bahasa iku ad-du'a du'a, wa syar'an utawi salat ing dalam cara syara' kama qala kaya oleh ngendika sinten Ar-Rafi'i, Imam Rafi'i, utawi salat iku aqwalun pira-pira ucapan wa af'alun lan pira-pira penggawean muftatahatun kang den kawiti dikawitine bitakbiri kelawan takbir wa muhtatamatun lan den pungkasi bitaslimi kelawan salam. Ucapan penggawean mau bisyara'ita kelawan pira-pira syarat mahsusatin kang den khususake. As-sholatu utai salat al-mafrudhatu kang den farundukake iku khamsun ana 5. Dah. Pembahasan tentang salat secara bahasa ad-du'a'u, yaitu donga, wong donga niku wis termasuk bagian sangka salat. Nah, ini secara bahasa, tapi mboten saged. Oh, so gak usah salat tenanan, sing penting donga. Wis jarene apa atine kerentek salat ben salat. Niku secara bahasa, mboten saged secara syariah. Nah, secara syariah pripun? Kama qala Ar-Rafi'i aqwalun wa af'alun. Jadi beberapa ucapan dan nopo pekerjaan sing muftatahatun bitakbiri. Diawali dengan nopo takbir wa muhtatamatun dipungkasi kelawan nopo salam. Nah, awali nganggo takbir Allahu Akbar. Ngoten nggih. Lah diakhiri nganggo napa assalamualaikum. Lah ning jurune proses sangka takbir sampai tekan salam niku bisyara'ita kelawan pira-pira syarat. Ana syarat-syarate sing dikhususke teng napa? Teng gerakan-gerakan salat. Kabeh kedah wonten syarat-syarate. Lah salat niki termasuk bagian ibadah sing pokok. Ibadah sing bener-bener penting bagi napa umat Islam. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Lah ketika dawuh Gusti Allah, Kanjeng Nabi napa didhawuhi dening Gusti Allah kon napa Isra Mi'raj munggah teng Sidratul Muntaha niki sebab napa arep ketatrapan napa hukum salat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al ayah. Nah iki mi'rate Kanjeng Nabi teng napa mi'raj teng Sidratul Muntaha entuk-entukane dipun perintah dening Gusti Allah nglampahi napa salat. Dadi ngibadah-ngibadah sing sakliyane salat niku ora napa ora langsung dikon ngadep dhewe dening Gusti Allah mboten. Tapi nek salat langsung dikon ngadep napa sih sinten maring Gusti Allah. Ya ketika didhawuhi dening Gusti Allah nglampahi salat niku faradallahu ala ummati lailatal Isra khamsina sholatan. Jadi pertama niku redaksine apa? Khamsina sholatan. 50 sholatan. Masya Allah. Nah ini kudu falam azal uraji'uhu wa as'aluhu atahfif hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin. Jaluk keringanan Kanjeng Nabi maring Gusti Allah supaya diringanke sampai dadi napa khamsan. Lho lamun kok 50 tenan nggih napa? Ya abot wong 5 wae iso istiqomah iso napa tepat waktu oleh jalanake ning alhamdulillah. Karena salat niku termasuk mi'rajul mukminin. Nek Kanjeng Nabi kepanggih maring Gusti Allah fil jasadi warruhi. Tapi wong mukmin pengen kepanggih maring Gusti Allah niku as-salat. Salat niku mi'rajul mukminin. Supaya kepanggih maring Gusti Allah nggih nglampahi salat. Liqa'ir ruh wal jasad. Niku dalam keadaan salat kepanggih maring Gusti Allah. Nah, tapi angel. Ya wis nganggo anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ya wis ngibadah Allahu Akbar, latihan khusyuk. Anta'budallah ka'annaka tarahu. Seakan-akan napa? Yo pirsa maring Gusti Allah nggih. Tapi fa illam takun tarahu, nek ora iso napa kaya-kaya pirsa maring Gusti Allah, duwe keyakinan awak dhewe fa innahu yaraka. Ngoten nggih. Seakan-akan awak dhewe memang dipirsani dening Gusti Allah. Nah, niku sing paling pokok. Nah, balik napa meneh? Dawuh Kanjeng Nabi salat niku paling penting, sampai dawuh niku nek iso ngadeg, ngadeg, nek ora iso ngadeg dalam keadaan apa? Turun. Turun miring, gak iso napa dalam keadaan mlumah. Sampai terus sampai nganggo isyarah, nganggo fil qalbi, nganggo ati. Sebab napa pentingnya ngibadah sing jenenge napa salat. Nah, sebab besok niku teng yaumil kiamah inna awwala ma yuhasabu bihi al abdu yaumal qiyamati min amalihi salatuhu. Ternyata ngibadah pertama kali sing dipun napa hisab dening Gusti Allah niku napa salate. Fa in saluhat ya faqad aflaha wa anjaha. Nah, salate napa beres apik kabeh pun aflaha wa anjaha. Wa in fasadat, nah niki faqad khaba wa khasara, rugi tuno. Tapi Gusti Allah napa fa in taqasa main salate niku ijek ana kurang-kurang min faridatihi nggih. Qala ar-rabbu unzuru hal li abdi min tatawuin. Ternyata nih nalikane napa awak dhewe salate ora khusuk, ana sing napa sing rusak-rusak. Ternyata napa unzuru, kon ngenteni, kon ningali hal li abdi min tatawuin. Nah, penake niku mbok-mbok menawa niki kawulane Gusti Allah niki napa do gelem nglakoni sunah-sunah, napa salat-salat sunah penting, rawatib, napa salat tahajud, salat napa duha. Ini penting kanggo nambel-nambeli napa salate awak dhewe sing rusak, ngoten nggih. Oh, niki tentang napa masalah napa salat. Sampai Kanjeng Nabi niku dawuh qala Rasul alaika bisujud. Sangat ditekanno alaika bisujud fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha darujatan. Ditekanno nganggo ana sujud salat niku. Sebab napa tiyang nek nglampahi salat sak sujudan niku nggih. Illa rafa'aka Allahu. Ternyata napa? Dipun angkat dening Gusti Allah biha darujatan. Sekali salat niku diangkat derajatnya napa monggo Gusti Allah. Wa hatta biha angka khati'atan. Napa? Dilebur dosa-dosane. Nah, niki napa termasuk napa? Pentingnya nglampahi salat. Oh, nggih ngoten. Oh, nek napa bahas tentang fawaidus salat, oh akeh napa? Oh, fawaid hikmah awak dhewe nglakoni salat niku kuat. Nggih. Sebagian kitab niku jelasake wonten kuat sangat. Itu termasuk niku qurratu ainin lil muslimi wa bayadun lil wajhi. Wa nurun lil qalbi. Mencorongi wajah, mencorongi napa? Ati krana nglampahi napa salat. Ah, nerusake kalau wau napa as-shalatu al-mafrudatu niku khamsun, ana 5. Mau 5 iki gara-gara napa? Kanjeng Nabi njaluk keringanan dening Gusti Allah. Yang pertama ad-dhuhru, salat dhuhur. Wa awwalu waqtiha utawi kawitane wektu dhuhur niku zawalu syamsi, lingsire gesere srengenge. Sangka wektu istiwa geser sithik. Lah niki pun masuk wektune napa? Dhuhur. Wa akhiruhu utawi akhire dhuhur iku idza sara ing dalem nalikane dadi apa dhillu kulli syai'in. Ayang-ayang saben-saben suwiji mislahu iku sepadane syai. Ba'da zawali ing dalem sause ayang-ayange geser. Nah, akhirnya sampai nopo? Dipadakno napa nalika ngedekake pulpen, bayang-bayang wis padha, ah niku pun masuk akhirnya waktu apa? Duhur. Wal asru lan asar. Wa awal waktiha utawi kawitane wektu asar iku aziyadatu tambah ala dhillil misli ing atase ayang-ayang pepadan. Napa? Sampai dengan ayang-ayang pepadan. Artinya napa? Antarane napa? Sing ditancepake mau, barang sing ditancepake mang ala dhillil misli padha. Niku kawitane wektu zuhur. Waktu asar. Wa akhiruhu. Nah niki walil asri khamsatu awqatin. Ternyata asar itu duweni 5 wektu. Ahaduha utawi salah sijine khamsatu awqat iku waqtul fadilati, waqtul fadilah. Wa waqti waqtul fadilah iku fi'luha nglakoni salat awalal waqti ing dalem kawitane waktu. Jadi ana waktu asar niku ada 5 pembagian waktu. Yang pertama waktu fadilah, kawitane mlebu adzan Allahu akbar Allahu akbar. Napa azan? Rampung komat kok terus napa? Salat. Nah iki termasuk apa? Kawitane waktu fadilah. Wasani utai kaping pindho iku waktu ikhtiyari, waktu ikhtiyar. Ana waktu ikhtiyar. Wa akhiruhu utai waktu akhire waktu ikhtiyar fil waktu asar fil ikhtiyari ing dalem waktu ikhtiyar iku ila bil mislaini temeka maring padane ayang-ayang loro. Wa salisu utai kaping telu iku waktu jawazi, waktu jawaz. Wa asara lahu biqouli wa fil jawazi ila ghurubi syamsi. Wa rabi'u utai kaping papat iku waktu zawazin, waktu zawaz bila karohatin. Wa wa min masyuri dhilli mislai. Lah sing terakhir wal khamisu utai kaping 5 iku waktu tahrimin. Lah ana waktu tahrim. Lah waktu 5 waktu asar niku ana waktu fadilah, ana waktu zawaz, zawaz bila karohah, sing terakhir iki sing kategori sing awak dhewe kedah dipun ati-ati jenenge waktu tahrim. Untuk tahrim niku napa? Wa huwa ta'khiruha ila ayabqa minal waqti ma la yasauha. Lah niki ngakhirnone salat sampai napa wektune niku ora muat dienggo nglampahi salat. Nalikane takbir Allahu Akbar. Nah, sak rakaat 2 rakaat ijeh ana wektune asar. Ternyata urung rampung 4 rakaat wis ketekanan azan. Iki jenenge wektu napa tahrim. Salate sah mboten? Sah. Saya sah tapi masuk kategori waktune tahrim. Nah, ngoten nggih. Wal maghrib lan maghrib wa waktuha utawi waktune maghrib iku wahidun siji tok. Mepet maghrib niku nggih. Aja dienggo dolanan wayah poli azan ora ndang barbar entek wektu maghrib. Wa utawi wektu maghrib iku ghurubus syamsi wa bi miqdari malan kawan kadare perkara yu'abdinu kang adzan sapa wong wa tawaddu lan wundu sapa wong wa yasturan nutupi sapa wong al aurata ing aurat wa yuqimu lan jumenengake sapa man as-sholata ing salat wa yusolli lan salat sapa wong khamsa rakaatin ing 5 pira-pira rakaat. Lah iki janjane wektu napa maghrib iku sithik tok. Wektune cuma napa ketika wis ghurubus syamsi amblise srengenge. Kadare piye? Adzan, wundu, nutupi aurat. Terus napa nglakoni salat maghrib ditambah neh apa salat 5 rakaat. Nah iki pendapat satu kaul, tapi ada pendapat lain ya wis penting dereng sampai tekan masuk isya. Ngoten nggih. Wal isya'u lan utawi isya wa awwalu waqtiha utawi kawitane wektune isya iku idza ghaba ing dalem nalikane ambles apa asyafaqu miko al ahmaru kang abang wa akhiruhu ta akhire wektu isya fil ikhtiyari ing dalem wektu ikhtiyar iku ila thulusil laili temeka maring sepertelune wengi wa fil jawazi lan ing dalem wektu jawaz ila tuluil fajri maring muncule fajar asane kang kaping pindho wa subuhu lan subuh wa awalu waqtiha utawi kawitane wektu subuh iku tuluul fajri kawitane utawa muncule fajar asane kang kaping pindho wa akhiruhu ta akhire subuh fil ikhtiyar ing dalem wektu ikhtiyar iku ilal asfari maring temeka kuning-kuning wa fil jawazi ila tuluil syamsi. Walhasil sing jadi pokok permasalahan ini termasuk waktu subuh. Waktu subuh iku ana sing jenenge fajar al-kadzib, ana fajar as-shadiq. Fajar sing salah niku fajar sing digawa setan. Ketok napa cempleret tapi ning kono ora Durung-durung fajar. Nah, fajar sing dimulai subuh niku nalikane fajar as-shadiq, metune cahaya. Lah, niku pas nalikane wektu azan. Nah, niku jenenge fajar shadiq. Nah, aja sampai ini termasuk ono waktu napa? Waktu tahrim juga ada di dalam apa, waktunya subuh. Waktu tahrim ini apa? Wa waktu tahrim wal khamisu, waktu tahrim wa huwa ta'khiruha ila ayabqa minal waqti ma la yasa'uha. Nah, lakoni salat subuh, urung sampai rampung, ternyata entek wektune napa? Subuh. Nah, iki termasuk kategori waktu tahrim. Padha mau kali asar, nalikane napa? Lagi takbir Allahu Akbar untuk sak rakaat, terus ternyata napa? Azan maghrib. Nah, berarti napa? Masuk waktu tahrim. Salate sah sah, sebab pas takbir nggih dalam keadaan di waktu asar, tapi ketetapan hukum tahrim, haram, karena waktu yang digunakan tersebut tidak muat untuk melakukan sholat asar. Nah, ini rangkaian sedikit tentang ahkamus sholat dan tadi yang kami sampaikan tentang pentingnya apa? Pentingnya sholat dan keberadaan satu ibadah yang nantinya di yaumil kiamah yang dihisab pertama kali adalah ibadah sholat. Nah, ini sedikit, Mas Ari, bisa dilanjut dengan komunikasi. Baik, Mitra Pas, untuk Anda yang ingin bergabung ya, Anda bisa komentar di fanspage kami karena kami juga live menggunakan audio visual, atau komentar juga, kirim voice note Anda melalui WhatsApp atau teks boleh di 085277 999 101. Sementara untuk yang ingin telepon boleh saya tunggu juga di 0295385877. Baik, ini yang sudah bergabung. Ini harus saya cerna dulu, Ustadz. Pertanyaannya dari Bu Hajah Pangati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya sedang sholat ya, kemudian duduk tidak bisa jalan ya, tidak bisa jalan, sholatnya harus duduk ini, Ustadz. Kemudian oke, saya harus cerna dulu ini karena tidak ada spasinya. Yang sudah bergabung kembali, pertanyaan yang kedua, mohon maaf, pangapunten Bu Haji Pangati, mungkin bisa kirim suara saja. Kemudian yang sudah bergabung ini juga dari Mas Toha atau Pak Toha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke, karena saya ini kan sering bekerja, baliknya biasanya juga mepet-mepet maghrib, Ustadz. Nah, saya sering ketika sholat itu sudah dapat satu rekaat dalam sholat asar, masuklah waktu maghrib. Nah, kalau dalam posisi ini tadi kan waktu tahrim, ini sebaiknya saya lanjutkan sholat asar saya atau saya hentikan? Nah, kemudian kalau dihentikan, teknisnya saya salam dulu atau tiba-tiba berhenti madeg jagrek seperti itu, Ustadz? Dari Pak Tuhan, mohon pencerahannya, monggo. Iya, ini masuk kategori waktu lima tadi, yang terakhir adalah waktu tahrim. Benar sekali, ketika waktu tahrim ini baru takbir dapat satu atau dua rakaat, ternyata sudah masuk aldan. Nah, ini bagaimana hukumnya? Hukumnya ini sholatnya tetap sah, eh. Nah, sholatnya tetap sah, dilanjut, jangan berhenti malah. Nah, ini ketahriman itu kan dalam satu ibadah, tapi tidak menggugurkan kewajiban apa, tidak menghilangkan kewajiban sholat tersebut. Artinya Bapak tetap menjalankan apa, sholat tersebut walaupun waktunya masuk waktu tahrim. Tapi sebaiknya bagaimana? Sebaiknya ya walaupun pulangnya agak sore, sholat kan nggak harus sampai di rumah. Nah, sholat kan bisa di tengah perjalanan kita mampir ke musola, atau setelah bekerja mungkin selesai jam 4 atau setengah 5, masih ada jeda untuk menjalankan sholat sebelum masuk waktunya tahrim. Ya, kita sempatkan sholat di apa, di tempat pekerjaan itu nggak masalah. Jangan terus setiap hari melakukan itu dalam keadaan waktu tahrim. Ya, bisa usahakan sebelumnya. Tapi kalau seandainya sudah terlanjur seperti itu, bagaimana tadi? Nah, tetap dijalankan sholatnya, walaupun sudah masuk waktunya maghrib. Nah, baru setelah itu ya besok-besoknya jangan diulangi lagi. Ya, terima kasih. Baik, yang sudah bergabung kembali dari Pak Syahroni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Waalaikumsalam. Baik, Ustadz, ketika saya sedang sholat ini ada yang nepuk punggung saya. Kemudian setelah saya salam, ternyata ada yang makmum kepada saya. Nah, ketika proses sholat ini, untuk kedepannya ketika ada orang yang menepuk pundak saya, ini saya otomatis sudah menjadi imam atau bagaimana teknisnya dan apa yang harus saya lakukan? Mohon pencerahannya, Ustadz, monggo dari Pak Syahrini. Iya. Ketika ada yang menepuk, memang kita dianjurkan untuk intiqalul makmum ilal imam. Kita harus mempunyai niat, oh, kita menjadi imam. Lah, sebenarnya hukum tepuk menepuk itu nggak usah ya. Ketika kita mau, misalnya saya datang terlambat, ternyata ada orang yang sholat maghrib, dia tadi makmum masbuk seandainya. Terus saya langsung ikut saja, saya langsung ikut, langsung ikut. Itu otomatis saya menjadi makmum, nggak usah memberitahu kepada imamnya. Walaupun imamnya tidak berubah, yang aslinya makmum menjadi imam, itu nggak masalah. Jadi yang makmum itu otomatis menjadi dapat fadilahnya jamaah. Lah, bagaimana yang imam? Nah, yang imam memang harus ada intikal makmum ilal imam. Seandainya nggak ada intikal, nggak ada pindahnya makmum ke imam, atau munfarid ke imam, itu nggak masalah, jamaahnya tetap sah. Ngoten nggih. Baik. Ada yang mencoba masuk di 385877. Halo, assalamualaikum, Pak FM Pati. Halo, assalamualaikum, Pak FM Pati. Oke, bisa. Halo, assalamualaikum, Pak FM Pati. Sari. Iya, silakan, dari siapa, di mana, Ibu? Dari Ibu Pangati. Ibu Pangati, silakan. Nggih. Kula niku salat duduk iki, mboten terus jalan. Nggih. Lah, pas niku batal. Lajeng kula niku maos Yasin, Tabarok, terus niku Waqiah, nggih niku Kahfi. Kula kirimake dhateng arwah-arwah niku mboten angsal apa mboten sih? Ini bacaan sholatnya yang ayat-ayat yang jenengan sampaikan atau bagaimana teknisnya nggih? Anu, bakdo salat. Oh, bakdo salat. Bakdo salat batal nggih. Kan kudune niku kan kangelan kula niku mboten saged mlampah. Mengke kula maos Yasin, maos Tabarok, terus Kahfi niku mengke kula kirimake arwah niku saged napa mboten? Nggih. Matur suwun, Ibu, ngoten mawon nggih. Ibu Pangati yang tadi WhatsApp saya tidak bisa mencerna, pangapunten Ibu aja Pangati nggih. Berarti ini sholatnya sudah berhasil nggih, Ustaz? Oh iya. Itu sholatnya sudah selesai, sudah assalamualaikum, kemudian oh, ternyata batal. Tapi dalam keadaan duduk, kalau mau apa wudhu agak repot karena jauh mungkin ya, jalan juga agak kesulitan. Ini bagaimana? Lah, kembali pada permasalahan membaca Al-Qur'an kalau dalam keadaan suci atau tidak. Lah, ini satu pembahasan. Lah, kalau memegang mushaf itu tidak diperbolehkan, Ibu nggih. Kalau memegang mushaf Quran terus kita buka dalam keadaan belum suci atau batal. Tapi kalau jenengan sudah hafal apa Kahfi, sudah Yasin hafal, Tabarok hafal, dibaca ditujukan pada salah satu arwah atau ahli kubur, nggak apa-apa, boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja kalau hafal tidak memegang mushaf atau memang ada kumpulan-kumpulan doa majemuk yang di situ sudah ada terjemahnya banyak, sehingga itu tidak dibilang mushaf walaupun dalamnya ada Al-Kahfi, ada apa? Ada Yasin. Nah, jenengan baca dalam keadaan tidak punya wudhu, ya itu tidak masalah. Tapi secara adab, secara anu kurang pas karena dalam keadaan tidak punya wudhu. Tapi boleh nggak? Boleh. Nah, yang saya tekankan ketika membaca terjemahan-terjemahan atau majmuah yang ada Al-Qur'annya, usahakan anggota badan kita, tangan ya, terutama tangan ketika memegang majmuah itu jangan menempel ke ayat-ayatnya. Nah, ini secara apa adab kita membaca dalam keadaan tidak punya wudhu seperti itu. Oke. Ada penelpon lagi, coba saya terima. Halo, assalamualaikum, Pak FM Pati. Oke, silakan Mitra Pas, tinggal satu karena kita ngejar maghrib ini. Yang sudah bergabung kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam. Ustadz, saya ini kan sering res-resen. Kalau bahasa Indonesia res-resen itu apa ya? Pokoknya kepengen kencing terus. Nah, ketika selesai sholat sebelum salam saya kok kerasa ada yang keluar. Kemudian saya teruskan sholat saya sampai kemudian salam. Kemudian setelah itu saya cek, Ustadz, di bagian kemaluan saya memang ada air. Nah, kalau sudah seperti ini saya balik wudhu lagi, kemudian sholat saya ulangi atau bagaimana? Ataukah sholat saya sudah berhasil secara syariat? Dari Mas Mudi, mohon pencerahannya, Ustadz, monggo dari Pak Mas Mudi ini. Ini masuk kategori beser atau tidak? Ini harus kita garis bawahi dulu. Kalau itu masuk kategori beser, artinya memang orang itu sudah punya penyakit seperti reresen atau memang sedikit-sedikit seakan-akan keluar gitu ya, keluar apa, kencing atau apa. Kalau itu sudah masuk pada penyakit, maka itu sholatnya nggak apa-apa. Tapi dengan catatan, harus tahu juga catatannya, ketika caranya berwudu, cara berwudu, masuk waktunya sholat, dibersihkan apa bajunya dan kemaluannya tadi, kemudian memang harus bahasanya dibelebet atau memang harus di apa, beri penghalang. Nah, setelah itu pembalut, wundu, pembalut ya. Terus itu wundu. Nah, setelah wundu kok nanti keluar dalam keadaan sholat, nah itu enggak masalah karena itu bagian dari penyakit. Tapi kalau itu tidak bagian dari penyakit, cuma pas duhur tadi sholat, ternyata kok kelihatan, oh keluar, benar-benar keluar. Nah, ini enggak penyakit, memang keluar ada najisnya, nah, maka sholatnya tidak sah. Nah, tetap nanti kewajiban untuk mengulangi karena ini tidak bagian dari penyakit, hanya keluar ujuk kentut, ujuk apa keluar apa cairan. Cairan ini termasuk kencing itu. Nah, sholatnya tetap nopo batal, kedah nopo mengulangi lagi seperti itu. Otomatis wudhu lagi karena batal juga wudhunya, Ustaz. Kita sudah di penghujung acara, mohon doanya sebelum kita closing, Ustaz. Ya. Untuk pembahasan ini saya menekankan sedikit tentang alaika bisujud fa innaka la tasjudu lillah sajdatan illa rafa'akum biha darajatan. Dengan adanya sholat ini kita akan diangkat derajat kita dan akan dihapus dosa-dosa kita. Mudah-mudahan berkah manfaat fiddini wa dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.